Bismillahirrahmanirrahim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh. Idza kana yaumul kiamati. Ketika hari kiamat nanti datang, yaji'u qaumun lahum ajnihatun ka ajnihati thairi. Ada kaum yang kaum itu mempunyai sayap seperti sayapnya burung. Di dina kiamat jangin niku enten kaum berarti kathah nggih, ana wong akeh duwe swiwi terus mari ngono. Fayatiru mongko miber sapa kaum biha nganggo swiwi niku ala khitonil jannati nanggone pagere swarga. Enten pelatarane dina kiamat ana kaum duwe swiwi terus miber nang swarga. Fayaqulu lahum khazinul jannati. Sing jaga swarga, malaikat sing jaga swarga ngomong teng tiyang niku. Man antum? Sapa awakmu? Fayaqulu kaum sing duwe swiwi miber tengene pagere swarga niku wau. Nahnu min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kami ini dari umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu malaikat sing jaga swarga niku tanglet malih. Hal ra'aitum al hisabah. Sampean gak roh hisab ta? Gak ndelok hisab. Fayaqulu lah kaum niku jawab, mboten kula mboten semerap hisab. Moro-moro miber mriki. Summa yaqulu sanian. Terus malaikat sing jaga swarga niku tanglet malih kedua kalinya. Hal ra'aitum sirata. Sampean mboten ningali siratal mustaqim. Fayaquluna lah mboten semerap siratal mustaqim. Dugi pelatarane kiamat dina kiamat langsung teng swarga niki wau. Terus malaikat niku tanglet malih. Summa yaqulu bima wajadtum hadhihi darajat. Sebab nopo sampean niku kok iso duwe derajat sing dhuwur ngenten iki. Fayaquluna mongko kaum niku jawab abadnallaha sirron fid dunya. Biyen waktu enten donya kula nek ibadah teng Allah niku sirri rahasia. Sirri niku saged bermakna kali. Saged sirri niku gak ana wong roh, saged sirri niku bermakna jerone ati. Mboten mek ibadah njaba tok tapi jerone ya melok ibadah. Sirri niku saged bermakna ijenan gak ana wong, gak rame, nyepi. Saged bermakna sirron niku ibadah sak sirine. Mboten mek njaba tok. Wa adkhalanal jannata sirron fil akhirah. Mergo kula biyen waktu ana donya nyembah Gusti Allah secara sirri, mboten enten tiyang semerap. Sakniki kita niki dilebetaken swarga kalian Allah di akhirat niki mboten enten sing semerap. Maka dikatakan inilah yang dikatakan ikhlas. Terus harapan kita ibadah gak ana wong sing ro mek sampean karo Allah tok. Nah, kadang-kadang itu lak ngeten niku ah. Kula niki lho wau dalu bengi niki salat tahajud, dzikir enak saged nangis. Niku oleh ganjaran sak gunung emas umpamane ngeten. Esuk diceritakno wong
kula wau dalu ibadah ci enake. Lho merontek ngono ae. Duduk sak gunung emas masih padha kuninge. Mergo napa? Riya. Makane bahasa kula duwiya ibadah gak ana wong sing roblas kecuali sampean karo Allah tok. Nggih, disimpulaken ikhlas. Muga-muga ati kita dibersihkan kalian Allah, diparingi kegiatan saged ibadah ingkang ikhlas. Amin ya rabbal alamin.